Enggal minggah pangkatipun wonten ugi para wanita supados anggenipun ayu menika saged sempulur ngantos benjang menapa kemawon wonten para kawula ingkang kepingin sugih dadakan kathah para kawula sing golek pelarisan kathah para kawula ingkang golek kamulyan mboten liwat dalan samestinipun wilujeng niskala niring sambikala wangsul ngatur salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu Mandura. Bladalah. Ya Yayi Kresna ndak tampa gawe bombonging rasa ora liwat mara gage di prayogane anggenmu pinarak lenggah. Nur inggih, pangraos boten kirang sekit sanggen kula ngabiyantara Koko Prabu. Adiku bocah wadon, adiku sing denok deblong, adiku sing ayu dhewe. Bratajaya mara gage diprayogakne anggonmu lungguh wong ayu. Iya. Kakang Prabu. Matur nuwun pangrasa ora kurang prayoga anggenku seba. Ora liwat sembah pangabektiku mawan tuwa-tuwa kunjuk ana ngarsamu Kakang Prabu Mandura. Ndak tampa gawe bombonging rasa. Yayi Prabu Kresna sajeg jumblek wiwit saka kuncung nganti gelung yektine ya lelakon iki sing tansah ndak anti-anti kahanan sing kaya mengkene iki sing tansah ndak tunggu-tunggu adat sing wis saben-saben ana pasewakan mbuh jejer ngendi wae Baladewa ki mung trima dadi dhayoh Baladewa ki mung trima dadi tamu yen jejer ngamarta aku ya dadi dhayoh ning Ndarawati aku ya dadi tamu tanpa beda lamun tok ana ing negara Ngastina aku ki mung trima dadi dhayoh mongko lamun tok diitung nitik saka Sarasilah sejatine ngantaraning Ngastina Ndarawati kelawan Ngamarta sing kepitung tuwa dhewe ki lak Mandura antarane Yayi Kresna, Yayi Duryudana, Yayi Prabu Puntadewa sing sepuh dhewe kuwi lak Baladewa. Wong tuwa ki kudune ora kok nyowani ning disowani karo wong sing luwih nom. Lah, gandeng ripalungguhan iki Yayi Prabu Kresna kepareng nyarirani pribadi rawuh ana ing negara Mandura iki banget andadekake bombong birawaning rasa tumraping Baladewa merga ya iki sing tansah ndak anti-anti merga akeh sing padha ngabarake Yayi akeh sing padha kandha apa to sebabe kok Ratu Ndarawati Prabu Kresna kae ra nate prapta ning negara Mandura ana sing ngarani pancen wong Mandura karo wong Ndarawati iki jare ora rukun. Ana uga sing gandengke karo lakon sing wis kawuri jaman pun Kakang lan Si Adisena mbiyen. Jaman Baladewa isih Kakrasana, Yayi Kresna isih dadi Narayana. Mbiyen Yayi Narayana nate disraya karo para dewa ketiban sampur nampa pakurmatan supaya dadi jagone dewa ngisas angkara murka Narendra saka Dwaraka Kawestri utawa Ndarawati Purwa ingkang jejuluk Prabu Yudakala Kresna. Nalika semana Yayi Narayana banjur sowan ana ing ngarsanipun Kakang, aku nembe wae kawisuda dadi ratu ning Mandura. Anggonmu teka ning Mandura nalika semana bakal nyuwun ngampil anane senjata nenggala bakal kok gunakake kanggo mbrasta sukertane kahyangan ya kuwi Prabu Yudakala Kresna. Lan pun Kakang isih kali-kelingan nalika semana kepeksa wujude senjata nenggala ora ndak paringake ngampil kelawan Yayi Kresna. Sebabe apa kok ngono? Merga nalika semana kuwi tumindak lan pakartimu tansah milar saka kautaman nabrak saka walering agama suci. Nuwun sewu. Ora kok njur aku mbukak padi iki babar pisan ora, ning iki minangka pengeling-eling. Molimo jaman isih Narayana mbiyen tansah ndok tindakake budaya ing saben dina wiwit saka madat, madon, minum, main, maling, rina wengi ndok tindakake.
Malah wis kondang kaloka lamun to jaman Narayana kowe salin jenenge Brandal Suragentiri. Jagat etan ana begal-begale Narayana, kidul ana rampok-rampoke Narayana, ning pasar ana copet-copete Narayana. Ya saka mbelinge kondang jenengmu dadi rusak, mula aku rawani ngampilake wujude senjata nenggala, nadyan to bakal ndok gunakake kanggo nyirnakake mungsuhe dewa. Paugeranku kuwi ayi. Wawatonku kuwi, dasarku kuwi. Pancen yen jaman semono ki nuwun sewu. Malik grembyang yen ditimbang karo saiki wis beda tur banget. Yen saiki cetha lamun Yai Kresna wis dadi ratu Sucaningrat Oboring Jagat, titising Bathara Wisnu, dewaning kabagyan ingkang andum marang katentreman. Ning jaman Narayana biyuh. Brandal sing ora enak iwake iki Narayana. Dina-dina kowe mung dem-deman, kon sujud malah ngucut, kon yasinan malah mainan, wong kon genduren kowe malah mblehi kirik karepmu piye? Nuwun sewu, nganti kedawa-dawa sing dadi ucapku. Saka mbelinge Narayana biyen nuwun sewu kowe jujur. Bakul tepo sing kok wis tengi wis pira? Bakul tepo sing wis kok tengi biyen iki pira? Saka mrosamu, saka mbelinge ya kuwi Brandal Suragentiri Sinarayana biyen ngono. Lah, mula kanthi waton kuwi nalika Yayi Narayana ngampil anane senjata nenggala ora ndak paringake mergo aku sumelang. Aku kuwatir yen nganti gaman iki mengko pusaka Mandura iki mengko njur kok del sak payu-payune. Lah, sing cilaka lah aku iki mengko sing bakal judheg lah wong Mandura. Lan nalika semono pun Kakang isih kelingan, isih gawang-gawang munggo ing Pandulu. Gandeng nenggala randak ampilake marang Yayi Narayana, banjur kowe mbiyen sumpah, kowe mbiyen prasetya. Yen pancen Koko Prabu Mandura ora kepareng ngampilake wujude senjata nenggala, wiwit dina iki antarane Baladewa karo Narayana dudu dulur. Wiwit dina iki dina kang pungkasan anggenku ngancik bumi Mandura. Kowe mbiyen sumpah ngono kuwi. Sajeke urip jare kowe arep ngambah bumi Mandura. Ning nyatane nuwun sewu sing jenenge sumpah, sing jenenge prasetya kuwi pancen apike kudu diendahake, kudu ditindakake. Merga becik-becike satriya kuwi lamun te mahambek bawa leksana, ora nglincati sabda kang wis kawedhar. Ning yen sumpah kuwi ora ana gunane apa-apa, malah ngrusak marang paseduluran, rusak marang wong bebrayan ingkang tundane bakal hanjok marang babakan kanistan. Sumpah utawa janji kuwi mau bisa dibatalake. Bisa dibatalake. Upamane nun sewu. Para kawula sakjroning bakal nganakake pilihan calon lurah. Ya. Yen nganti kowe beda panemu karo aku, kowe beda kaos karo aku, pilihanku karo pilihanmu kok beda. Nuwun sewu, sajeg jumblek aku ora ngambah pekaranganmu. Upamane ngono ya. Kuwi pancen sumpah, nek yen iki dibacotake dadine malih ora rukun, nganti kapan bae ora bisa nyawiji, nganti kapan bae ora bisa manunggal. Mula yen wis rampung anggene pilihan lurah, sing maune benthik ayo padha rukun, sing maune dredah ayo padha manunggal, sing maune padha sikut-sikutan jegal-jegalan ayo manunggal dadi siji. Merga sapa wae sing dadi pimpinan, sapa wae sing dadi lurah, sing becak ya tetep becak, sing neng sawah ya tetep neng sawah. Yen uripe tetep ngono njero ra rukun karo tangga iki karepe do piye? Ngono kuwi. Andrah ingkang puspita rum kasliring samirana ombre nadyan to wong Mandura ki kepetung dadi wong tuwa ning aku ora nate ninggalke sanja. Mula bola-balipun Kakang mesti medhayok ning Ndarawati, ning Ngamarta, ning Ngastina. Merga pun Kakang mung bakal nyambung taline paseduluran utawa tembunge agama taline silaturahim.
Merga nuwun sewu utusaning Gusti kang pungkasan wis paring dawuh. Sok sapa menungsa sing gelem nyambung kekadangan, nyambung paseduluran, ing kono bakal dipanjangke umure, dijembarke rejekine, akeh rejeki kebako ing reh baro. Kebako ing reh baro wangi mrene dina iki mergo aku apa to? Aku ngerti lamun to wong sak desa kene iki kabeh dadi anak yatim ya ngerti. Mula nuwun sewu para-para pengarepe desa nalika prapta ning negara Mandura nalika semana kuwi janjane wis to saeneke anggaran aku mesti bakal mangkat mergo ing antarane wong Mandura karo wong Darmareja kene iki wis renek balung rine manjing dadi sedulur yen wis 14 taun iki ora dulur piye jajal ngono kuwi. Mula aku ya matur karo Pukulun Bathara Bayu ingkang minangka ketua panitia. Ditangisi karo Pukulun Bathara Bayu anggarane nek sementen ora apa-apa, njalukku mung siji, kabeh wong kene padha guyub yen rukun dadine santo, yen cerah dadine jamaah. Ngono kuwi lho. Aku ora didelok wong pirang-pirang ra apa-apa, anggere didelok ibu-ibu ning musala kono kuwi. Ngono iki kena nggih contoh, kena nggih tulodo. Piyai semono kabeh rukun, tur mirsani wayang madhep rene kabeh. Kaya ngono kuwi. Inggih Bapak Prabu. Lah ngono kuwi patut minangka contoh, patut minangka tepa tulodo ngono kuwi. Ora ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman kerukunan. Tuladhane para kusuma bangsa biyen nadyanto kanthi gaman pring kang dilincipi nanging lamun tunggal niat tunggal kiblat golong geleng gilik kang dadi ciptane yekti ing kono awoh marang kasantosan lan uga awoh marang kamardikan. Inggih. Koko Prabu. Piye? Menapa to darunanipun ingkang Rayi Ndarawati anganti kadang kula Bratajaya utawi Lara Ireng seba wonten ing negari Mandura kejawi jumbuh kaliyan pangandika paduka ngestokaken dawuhipun utusaning Gusti ingkang pungkasan nyambung kekadangan ngaturaken bekti dhumateng piyai sepuh. Angka kalih kula namung badhe nuwun sewu. Anganti dhumateng Koko Prabu Mandura gandeng sampun cetha ngeglo tanpa warna bilih. Para putra-putra Mandura trah negari Mandura menika sakmangke sampun Nyakrawati mbau denda kemul kamulyan keceh bondo gateng mutiara. Buktinipun Koko Prabu Mandura sakmangke sampun jumeneng Narendra mboten kekirangan setunggal menapa mulya wibawa wenang nepak mbun-bunane wong sak negara. Tanpa benten kaliyan nuwun sewu ingkang Rayi pun Harimurti ugi sampun jumeneng Narendra wonten negari Ndarawati. Lah kula kepengin anganti dhumateng paduka Koko Prabu Mandura kula lan paduka saged ngrasaken kamulyan ingkang kados mekaten menika karana sih katresnan saking para pini sepuh rumuhun mliginipun Kanjeng Rama Prabu Suwargi, Rama Prabu Basudewa. Lah gandeng sampun cetha bilih sedaya para leluhur Mandura menika sumare wonten ing astana Gadamadana wiwit saking nuwun sewu Kanjeng Rama Basudewa minggah Kanjeng Eyang Kunti bojo utawi Eyang Surarana minggah malih nenggih Eyang Wasukunti minggah malih Eyang Yadu, Eyang Iswara, Eyang Maruta, Eyang Bojo, Eyang Kunta, Eyang Batlawa ngantos minggah Eyang Rama Wijaya. Menika anggenipun sumare lan papanipun kamuksan sedaya menika mapan wonten ing astana Gadamadana. Mongko wewarahing para kiai alim ulama, piyayi menika menawi sampun seda. Piyayi menika menawi sampun seda, sedaya ingkang magepokan kaliyan bab kadonyan menika sampun pedhot kejawi tigang perkawis.
ingkang setunggal nggih amal utawi darmanipun utawi lelabetanipun, angka kalih ilmu ingkang piguna, dene ingkang angka 3 dongane anak sing saleh. Lah, kula kepengin angan anak sing birul waliden bisa mendem jero mikul dhuwur mulyake kelawan wong tuwa kang wis seda wonten ing kasedan jati kanthi cara nenggih nindakaken puji dzikir kidung suci mantra rahayu nyambung rasa kaliyan Gusti ingkang Maha Kuwasa nyenyuwun dumateng Sih nugrahaning Bathara supados paring pangapura dumateng para pinisepuh para luhur mugi pinapanaken mulya wibawa wonten swarga menika panyuwun kula pramila saking menika Koko Prabu benjang menapa paduka longgar benjang menapa paduka sela badhe kula dherekaken manjing wonten ing Astana Gadamadana saperlu ndedonga nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa supados para luhur kala wau pikantuk mulya wonten ing Lokabaka menika panyuwun kula. Tan samar pamoring suksma sinuksma ya enak ya ing sapi sinimpen telenging kabu wong pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyut pindha pecating supana Baladala jagat dewa Bathara ya jagat mangestungkara kadangipun Kakang Yayi Bathara Kresna kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu sakwise keprungu apa kang dadi pangandikamu nyelekake kelawan pun Kakang supaya aja nganti luwih pya lan uga lali anggene tansah kirim donga marang wong tuwa pun Kakang condong pun Kakang rumaja malah yen perlu aja mung ngirim donga marang para luhur ingkang lenggah ana ing Astana Gadamadana sak bisa-bisa ayo Ndarawati Mandura nyisihake bondo sawetara ingkang gunane kanggo mbangun wujude Astana Gadamadana supaya luwih asri, supaya luwih resik lan supaya luwih endah. Yen kahanane kuburan utawa pasarian kuwi endah resik neng semake iki mengko sapa wae sing nindakake ziarah utawa kirim donga mapan ing kono tan urunga bakal rasane bunga padang sing dadi pikire merga weruh kahanan sing sarwa endah kaya mengkono sepisan dandani mbangun kaendane Astana Gadamadana angka 2 kirim donga marang leluhur muga-muga tansah antuk kasuwargan langgeng para pepundhen mau Yayi inggih mekaten dados panyuwun kula kula ya tukang walang ati wah ladala babar pisan ora nduga mono yen ndak sawang ingkang munggah ning Stinggil Binatarata negara Mandura iki Paman Resi Jembawan diprayogakne anggenmu prapta Paman Resi Jembawan nun inggih sinuwun Prabu Mandura mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara mboten langkung kula ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk pepodo nggih wis ndak tampa gawe bama ing rasa nuwun sewu Kanjeng Rama Resi kalilan Kang Putra Indrawati ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap pepodo paduka inggih anak Prabu Indrawati sampun kula tampi kok janur gunung kadengaren Paman Resi kepareng munggah ning Stinggil Mandura Baya wigatining karsa inggih langkung rumiyin kula nyuwun gungi samudra pangaksami menawi sowan kula menika nilar ing katrapsilan ngganggu damel ingkang nembe sabejagem yektosipun waleh-waleh menapa kula badhe ngaturaken kedamadana sinuwun
kula sampun cetha paduka pitados minangka dados pangreksa utawi juru kunci wonten ing pasarian Gadamadana. Nanging nyuwun pangapunten, ing taun-taun menika kahananipun menika dados kesruh, kahananipun Astana Gadamadana menika dados ribet karana kathahipun para kawula ingkang sami prihatin, sami melekan, sami nyuwun wonten ing Astana Gadamadana supados kasembadan ingkang dados panjangkanipun wonten sing nyuwun dipun paringi panjang umur, wonten ugi peranganipun para pejabat supados enggal minggah pangkatipun, wonten ugi para wanita supados anggenipun ayu menika saged sempulur ngantos benjang menapa kemawon, wonten para kawula ingkang kepingin sugih dadakan, kathah para kawula sing golek pelarisan, kathah para kawula ingkang golek kamulyan mboten liwat dalan sakmestinipun kanthi nyuwun dumateng para-para ingkang sumare wonten ing mriku sakmenika lampanipun kados mekaten niku kula bingung. Rodo mentat lir kinetap Sukayaya sinipi Dojo bang mawingo-wingo wengis. Tublas dadi akeh para kawula sing mingerke blate golek pelarisan nggih, golek pesugihan nggih, kathah nuwun sewu calon anggota dewan ingkang sami melekan teng mriku, calon-calon lurah nganti tekan RT ingkang sami tirakatan wonten ing mriku, nyuwun supados ingkang sami sumare wonten mriku menika paring pangestu mongko kula mangertos piyayi ingkang sumare wonten mriku menika lelampanipun mulya parkasa menika dereng cetha parandene kok malah dipun sambati ing kados mekaten. Mongko dosa ingkang boten badhe pikantuk pangapura menika menawi ngantos nyiwakaken panembah kalian Gusti lajeng nyembah bangsanipun lelembut demit kayu watu lan sak pepadanipun ingkang dados kuwatos sing manah kula menawi mangke Astana Gadamadana menika boten berkah, papan menika mangke boten berkah malah dadi papan dununge para bergasaan ingkang sami buru nepsu para kawula ing sami edan dumateng menapa kemawon pepinginan wonten ing donya. Yen tenan. Rayoli binatang ora patut babar pisan. Wis menceng sing dadi maneh. Wis ilang sing dadi panembahe para kawula mingerke blate. Ora patut babar pisan yen ora Ratu Mandura sing ngrampungi sapa meneh. Parat Janjur minggat swasta Gadamadana ora arek kabeh. Koko Prabu Mandura. Para kiai ulama sampun paring dawuh bilih tiyang ingkang tansah nengenaken dumateng kesabaran menika badhe kinasih dening pangeran. Lan menapa to sebabipun menungsa ingkang sae menika kedah sabar karana menika kangge ngukur kapitayanipun titah dumateng jidaring kodrat. Sedaya lelampahan ingkang kababar menika awit saking pamurbane Hyang Agung menawi manungsa raosipun gelo lan boten sabar tegesipun sami kemawon boten pitados kalian adile pangeran. Menungsa ingkang boten sabar menika tegesipun murka. Murka menika tegesipun nesu. Wong nesu menika anjalari owahing akal lan owahing pikir. Pramila menawi tiyang nembe duka
menawi tiyang nembe nesu menika ingkang sae namung mendel lan kendel karena menapa kemawon ingkang dipun tindakaken lan dipun putusaken dening tiyang ing keduwung ing tembe wingkingipun. Kejawi saking menika Koko Prabu nuwun sewu. Tiyang ingkang asring duka. Tiyang ingkang asring duka menika yektosipun badhe dados sumber-sumbere sesakit. Ludiranipun dados kenthel mboten encer, miline getih mboten lancar, mila lajeng sakit wonten ing dada karana kedheting jantung mboten irama lan mboten tumata. Satemah saged dados sesakit ingkang anyerang dumateng jantungipun. Kenteling ludira satemah getih mboten saged mili wonten ing otak, satemah menika ugi mbebayani karena badhe dados penyakit ingkang naminipun penyakit stroke. Nuwun sewu nadyanto mboten remen ngrokok, nuwun sewu. Nadyanto mboten remen ngrokok utawi mboten doyan rokok, nanging menawi asring duka niku anjalari nuwun sewu peradangan saluran angin sakjroning badan, napas mboten tumata satemah dados penyakit paru-paru. Ning akeh wong ngrokok nyatane lara paru-paru. Nggih yen wong ngrokok larane mung siji paru-paru, ning yen orang ngrokok larane malah rupa-rupa. Lah niku tegesipun malah maneka warni. Nggih. Mekaten nggih. Mila nuwun sewu, menapa ta sebabipun kok awis-awis menika dipun ketingalaken jejer wonten ing Mandura? Mongko sing jenenge jejer mening adatipun wibawa, adatipun ageng, wibawanipun utawi nuwun sewu semua kawontenanipun. Ning Mandura menika kirang trep merga ratune gampang niki mangke le badhe nun saya mbubarke pasewakan pripun yen ratu njur duka yayasini piye nggih. Nah mila saking menika bab menika kedadipun penggalih ingkang kanthi saestu nun sewu tuna lan bebatinipun wonten rembak monggo dipun rembak, wonten etang monggo dipun petang, wonten ruwet monggo dipun udari sesarengan kanthi cara gaman kawicaksanan. Merga sing jeneng wong wicaksana niku wis sak ndure adil lan ndure bener. Mrep mangsut narimeng kalbu kudine kang den bawa jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara. Matur nuwun Kyai Kresna dene panjenengan wis paring pemut marang pun Kakang anggene keberanang ing runtik makarti ing tanpa petung, agahan tanpa paniti priksa. Merga tumindahan sing agahan tanpa petung kuwi bakal tuna ing tembe mburine. Lah nggih. Mila saking menika monggo raosipun dipun lambari kanthi cara kesabaran. Paduka menika lak dereng ngaturaken panuwun dumateng nuwun sewu Kanjeng Rama Jembawan. Wonten alam ngados mekaten jejer ngados mekaten menika langka sanget lho Paman Jembawan menika kepareng rawuh. Mboten disuguh, mboten diparingi napa-napa, ngerti-ngerti kok malah disuguh wong nesu niku pripun. Wah. Inggih Kyai Kresna inggih. Rasa basa kok malah basa ngono. Ngoten niku jenengan tegese ngejlokne kula. Paman Jembawan, iya. Matur nuwun merga panjenengan wis paring info marang kabar. Ya kabar marang Baladewa banget kang dadi panarimaku ya Paman. Inggih ngestokaken dawuh sing krasan sing betah nadyanto kowe tunggu ning Astana Gadamadana, kowe dadi juru kunci ana ing kono ditrimak-trimake ora menungso sing bakal mbiji lan ngoleh-olehi ning pangeran ingkang bakal paring sih nugraha marang panjenenganmu Paman Jembawan. Inggih matur nuwun sinuwun Prabu Mandura. Banjur palungguhan iki kepiye Yayi Kresna? Nah ngeten
tartamtu kula kalian paduka mboten saged mangku tangan menika mboten saged. Mboten badhe lila ing raos menawi mangertosi nuwun sewu Gadamadana menika badhe kula dherekaken tumuju wonten ing astana Gadamadana jumbuh kalian gegayuhan ing ngajeng sepisan dandani wewangunan satora resik wonten ing mrika angka kalih kirim donga dumateng para leluhur. Nanging sadurunge tindak marang astana Gadamadana ndak suwun kanthi banget Yayi Kresna Yayi Bratajaya apa dene paman Jembawan ayo ndak kanthi manjing ana ing kedaton pesta bujana kembul Andrawina klawan pun Kakang. Nuwun sewu, bab suka-suka menika pendak dinten pinangsulan ciptaning manah kula nuli lebda ing karya mboten badhe dahar lan ngunjuk menawi dereng kasembadaning sedya aja kaya ngono sing jenenge godhong ketila pohong godhong tela kae bisa gawe lega padha-padha menungsa tik ora gawe lega wis dicawisi karo Mbak Yu Merawati kae lho sega pecel sak peyeke ngono lho kowe mangan ning kene nggih syarat men Mbak Yumu iki seneng ngono lho ya yen kowe ora pengen aku nesu meneh kowe kudu gelem mangan ning kene ngono ya engko donganana pisan ngono lho nggih nggih Bratajaya piye la iya to ya lah ngono kuwi jenenge nglegani rasa nuwun sewu Kanjeng Rama Jembawan iya kula namung badhe tut urike mawon anak Prabu nah sedaya sampun purun dasaripun bidal saking Ndarawati niki wangi mboten maem napa-napa nggih nuwun sewu angger liwat tenggen alas ngoten niku mesti yo nguyuh ngoten nek liwat wonten kutha teng pasar menika mesti ethok-ethok turu ngoten manjing kedaton inggih ngestokaken dawuh Ripalungguhan iki sakwise mengko bebarengan kembul bujana pesta raja klawan pun Kakang aja lali sisan gawe ndak kanthi manjing sanggar pamelengan meminta marang Sih nugrane Hyang Agung muga-muga trah mandura tansah kuncara jayeng bawana